Y las colen verdas, si alas, o al agua, a la nave, ya orang ngono kuwi. Kowe penyanyi apa preman? Kowe iki mbiyen preman. Sithik kok bacok iki lho. Orang lho, cak dikin kuwi ning dinding nganggo iket. Weh, mergone. Apa? Dek iki mbiyen bekas kernet. Weh, nek botake ning ngarep. Heeh. Kepimin masa depan. Oh. Nek botake ning dhuwur, kuwi ahli agama. Weh. Nek botake ning mburi, kuwi ahli sejarah. Weh. Cak dikin botake ning kiwa. Ngopo kuwi? Kenek bis ngene lho. Sus, kena asem kuwi. Lungo. Ya, lungo. Sidik-sidik mbak. Wahabalitau batan walepen dono ben wahin nakago berotan ben adimi bismillahi walam yakul lahu syarikum fil mulki walam yakul lahu waliyum minatulli wa kafirhu takbiru Allah. Bindu dulur salat wangi
zikir wangi engkang suwe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Salah sabijine sapa bisa matur nuwun Mas Cak Dikin mudah-mudahan.